Peteng dedet leliwangan gugah ati kangge bapak coban. Iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring omarti kesang kula benjang kados pundi benjang kula tumut sinten bapak ibu sampun boten wonten. Eh, apa kabar nang atimu? Iya Bang Ayu. Gusti tansah ana ing salimu. Iya Ayu. Iya Ayu. Apeso kowe bakal mulya kanthi dalan kowe atur swara. Ake. Apa pancen wis nasibku aku urip tanpa bapak ibu melongso jroning batinku aku iki dadi yatim piatu. Bapak coba ayo iki awan apa bengi kebangetan umrehku.